Mbok-mboke mak-mak nek joget kula tambah seneng. Bapak-bapak sih biasa jogetan. Ya, Mbak. Loh, tak ganggu to. Ali. Kali sing kapok. Tekan mundur pengen nyanyi monggo. Oke. Monggo. Tak iki biasa. Monggo jangan. Oh. Nyapa kok iki takut aku ora ro.
Taman kanak-kanak Ogo Dipo. Dadi sing tua-tua ya seneng,
sing nom-nom ya seneng, sing bayi-bayi ya seneng ngono lho. Kabeh ya kabeh disenengi. Wayahe meletus. Hatiku sangat kadang malam ketika ku pegang berat-berat angga di Digoceki dhewe-dhewe balone, Mbah. Digoceki dhewe-dhewe balone. Manuke balone. Ayo dilanjut, Mbak Ayu. hatiku sangat kadang malam ketika ku pegang berat-berat Monggo kembali versi. Yang mending kok. Woi, Oh iya. Reno-reno sing tunekne cocok kalian suasana iki kalegan punika. Monggo nggih. Iya. Jadi alhamdulillah punika. Suasana iki kaya nggih, suasana cerah, kula saking punika. Menika mangke sing ditanjakne gajahe. Ya, ngoten. Jadi untuk seseki kaca-kacan bapakane kok Surabaya campur sari lah ngoten. Saya melayani keluarga besar Obedigo juga melayani. Menika sarene yang gowo gajah panyunane ibu-ibu menika nggih. Nek gajah menika panyunane ibu-ibu. Nek bapak-bapak lah sing penting jogetan. Pramila saking menika mangke ditanjakne. Nek gowo gajah-gajahan aja ngonekne kendang. Jadi ya tabuhane gajah-gajah. Nah, gue kompak ngono lho. Karepku. Ya, Tet. Nggih, matur suwun, Pak Ji.